Mono adili nuwih payung ana dumateng jasating sun pan bade pancat nyono man nok-non wonten tinimbalan ingkang adhawuh amijing keng paman ing kepatian ger aduh sonawe cedhak sangsaya ndak raketake kira-kira ana wadya kang pantes ing senajak wawan pangandikan kejaba sampeyan paman patih pancat nyono nok non luhun inggih wonten dawuh ingkang pundi keparenga enggal andhawaken dumateng ingkang paman ger kalenggan samangke adreng rosing manah kula kepengin enggal tumekeng pertapan Cakrawala ing riku wonten salah sawijining kenya ingkang sulisting warna putra putrine bapa penemban Dewa Kartika la kok paduka badhe tindak wonten ing pertapan Cakrawala mengko werdi ingkang pundi mundi panyune Yai Hak Nyonowati yanto Prabu Bomo Narakasura kalungguhan samangku kudu palakrama maneh kedah palakrama malih mangkono iya paman wala kagya trisang kapirang urinang kul kinempet kempet dosang retnaning bawana
teka dadak nganeh-nganeh ingkang dados pakartinipun ingkang garwa nalaripun kados pundi sinuwun. Ya sapa-sapa sawetara sanggonku bebrayan kawan Yai Hak Nyonowati nganti seprene durung pinaringan nugra kang wujute momongan. Kula kang saka kula aja wedi kangelan. Krit lambet brongkat kimpul wadya bala traju tresna. Supaya nderake tindak ingsun tumujaning pertapan Cakrawala paman. Rakna nuwun inggih swawi kula nderekaken sinuwun. Lan tawuhna marang wadya bala traju tresna aja pisan-pisan nglakokake cidra. Rakna nuwun inggih sendika ngestakaken dawuh. Oh,
Sang murbengrat sahananing kanang sihintase Yeah.
isih ring dalahan santines kala ring kacipta purba purwakan ning kondo karuhun-ruhun saking wong cipta rasa karsa nirmala dene kumaraning prasida sida dadining budaya saking adi wahyu dhatmika lumantar tangan-tanganing manungsa kang wis ngukir sejarah mangsa lalu kekraning cipta rasa mulya tuhu punika ingkang sinebut wayang purwa. Wayang purwa ginar mugia dadi patuladaning para janma manungsa. Ya ing kono bakal weruh lan mangerteni ala becik bener kelawan luput. Ing pundi ta ingkang minangka gegunung ing cariyos halenggih ingkang mapan wonten ing Praja Ngamarta ing nagara Batana Kawarsa ya Cintakapura. Saking negari ingkang panjang kunjung pasir wikirah jinawi gemah Aripah Karta Tata lan Raharja. Datan muka lamonto negari Batana Kawarsa minastan negari ingkang gedha bare jero tancep adoh kuncarane. Marmane boten ngemongaken ing tanah Jawi iki ala nadyan tanah sabrang kathah ingkang sami sumewa datan ginepak ing prang. Hamung kaungkulan pambegane Resi Naranata. Nuju hari sajogo sami asok glondong pengarang-arang pendi peni rojo peni guru bakal guru dadi menang denon sapa ingkang mangasrama ing negari Batana Kawarsa juluk Prabu Kunto Dewa ya Prabu Yudhistira ya Dharma putra ya Dharma wangsa nalika samana sang Natamya sing sinuwa kalenggah ing dampar kencana ingkang lemek babut perang medani sinebaran sari-sari ginondo widolicah cepat kasturi mangambar gandane sang katong dumugi jawi ning pamorakan rep tidem permanem tanana bareng walang alis gegodhong ing tanana obah samirana datan lumampah hamung lamat-lamat kapiarsa swantene peksi kok lawan jalak kang munyo sak luhuring taratak duwin sabawan ing abdi pandemi yang kemasan ingkang nambut karyaning praja Abiyara sawadeng celeng merang badeng celeng kering imbal ganti lir mondo rogo datan sarumal hanam biasri ning pasiwakan sinten ta ingkang kepareng marak mangarsalah menika ta para kadan Pandhawa minangka panenggah ing Pandhawa satra mijil saking Jodhipati kekasih Raden Werkudara ya Brata Sena, ya Bima Sena, ya Jagal Bilawa ingkang kinarya gula-guling para kauling Batana Kawarsa sinambung sawanipun ingkang raing Madukara kasih Raden Janaka ya Permadi ya Kumbang Liwali lenggah amariku yayah konjem-konjem ing pratala wadane labet nenggo dawuhipun ingkang raka datang kantun pasebanira ingkang minangka Warangkanata negari Ngamarta anenggih patih tambak ganggeng ing wuri kebak hambelabar pasebaning para nayaka praja negara Ngamarta datang ana ingkang anggodhangake pasebane nalika samana katungka gegering jaya labet rawuhipun pandhita ing Sukalima peparabdah Iwang Durna ya Resi Kumbayana
tindak kekanden lawan marangkon ngeto negari Ngastina Pati Haryo Suman ya Raden Haryo Sengkuni ya Tri Gantal Pati gumpuh anggenipun Narindra Ngamarta ngajarane rawuhipun ingkang bapa ing saka lima tuwin Patih ing Ngastina sigra mandhap saking palengganira dampar kencana ngajarane rawuhipun Priagung kekalih sasampunipun sami samapta teka kaya mangkono pangudas marani ngringkang dereng kawijiling lisan Tidak sini
lempar danto ingkang kaplipit kencana ingkang kaplipit kencana semek babut prang wedandi kencana sumorot prabanya liriwang dharma putra gumelar hang bagi kang samyo sumewo tinon kadi samudra pasang Iwang Suksmana dilinuwih payungana panjenenganing sumarambah para kawula dasih. Mugi sami pinayungan karahayuning Gusti. Duh Penemban. Dumatepunden kula sarawuh paduka bapa Penemban ingkang putra kula pun Dharma putra. Ngaturaken pambage panakrami rawipun bapa Penemban. Limpet kanthi lemah joglo buntute Allah Allah. Andeng-andeng cedhak ndodo yang dicuplak dadi melonok non muni nggih nggih anak Prabu. Unta Dewa sampun katampi ingkang dados pambage paduka anak Prabu. Mboten langkung pudiastutinipun ingkang bapa Sokalima tu panduka dhumateng paduka anak Prabu Yudhistira kala nok-nok non. Nok-nok muni nggih katadhong tangan kula kekalih. Paring pangestu paduka bapa Penemban mugi andadosaken rah daging kanjuranipun ingkang putra Mbotana kawarsa mugi dipun sekecaken anggenipun pinarak lenggah bapa Penemban nok nanemu inggih kados sampun boten kirang sawiji anggenipun pun bapa lumarep wonten ngarsa paduka anak Prabu Kuntadewa
Aulonok non woningki. Durna bapakku ya guruku. Sarawung buaning Jintoko Puruh anak mulanang Bratasena. Aturake basa marang Durna bapakku muga gelem nampa. Basaning Werkudara. Oh lole lole. Anak anungane ditongger Bratasena bocah bagus anakku ngger. Wis dak tampa kang dadi basa mra. Ora lali pangestune pun bapa wae enggak tampanono ya ngger Sena. Ya wis tak tampa. Arep muga nambah aji jaya kawicayaning jagal Birawa. Nadyan keng putra madu karo ngatonaken sumungkem ing pangabekti sarwa paduka bapa Guru Durna. Janaka ya ngger Permati wis dak tampa kang dadi bektimu. Mong wae pamujine pun bapa wae enggak tampanono bocah bagus. Nok non nuning nggih sampun kula pundi mugi andadosaken jimat paribet. Mboten langkung mugi pinanggih ing dasuki rawipun Paman Harya Suman. Kawula nuwun nuning nggih kalis ing rubeda manggih Yuwana. Praptanipun ingkang paman ing kepatihan mboten langkung salam taklim kula kunjuk sinuwun. Nok non wuning nggih sampun kula tampi dawaho sesami. Wah, sengkune papanku. Penak loh anggonmu benarak. Nok non wuning nggih Raden. Sampun mboten kirang samu kawis. Nuwun sewu bapa Penemban. Janur Gunung Katir kadungaren kalenggan samangke sarimbit kelawan ingkang paman ing kepatihan. Baya wonten wigatos ingkang pundi keparenga paring dawuh dumateng ingkang putra kula pun Punta Dewa. Nuwun inggih ngger menawi to sampun wonten palimirma saking paduka anak Prabu. Keparenga ingkang bapa badhe sumelatur ambok bilih ing mangke wonten tumpang soh aturipun pun bapa nyunaging samudra pangaksami nggih. Nok non nuning nggih bapa Penemban menawi to wonten klinta-klintinipun anggen paduka dawuh mboten andadosaken sabab mugi enggal paring dawuh punapa to darunane tebih saking saka limo. Paduka bapa Penemban rawuh wonten ing Botana Kawarsa mriki. Lir-lir tandure masumilir. Kang
puspitoro kasiliring sami rono mrit Sekar gadung oh ngas gandanyo renaning driya kira anak Prabu Puntadewa keparang ingkang bapa sumelatur Nadyanto Radi Suwala Radi Sulaya padharanipun ingkang bapa nanging boten andadosaken sabab udakara sampun trihari ingkang bapa Radi Sulaya padharanipun hebat obat nanging awrat mundi dawuhipun ingkang sinuwuning Astina pun bapa pari kedah ngabiyantara teng ngasanipun anak Prabu Puntadewa. Nono nuwun inggih bapa panemban. Ingkang sepisan keng bapa ngaturaken salam taklim saking panjenenganipun. Sinuwun Prabu Duryudana kunjuk dumateng paduka anak Prabu Puntadewa. Ingkang angka kalih sampun sawetawis ingkang bapa mboten mertinjo wonten ing praja Mbatana Kawarsa mriki saéngga nuwangken raos oneng nuwangken rasa kapang jroning penggalipun pun bapa pramila daya-daya kula sengkakake lampah kula wiwit saking praja Ngastina dumugi wonten ing Mbatana Kawarsa mriki upami wonten suweking jubah kula sajengkang sayekti mboten badhe kula toleh kula nok-nok-nok nok-nok nuwun inggih lah wigatinipun anggenipun pun bapa prapta wonten ngarsa paduka anak Prabu yektosipun pun bapa namung badhe sabejagong kalian ingkang rayi ing Madukara sabab persajang kewala ing bapa anjujuk wonten ing kasatriyan Madukara nanging wangune kasatriyan Madukara komplang pun bapa pitados yen anak kula pun Janaka menika marak seba wonten ngarsa paduka anak Prabu Puntadewa nono nuwun inggih kalersan dawuh paduka bapa panemban Kumbayana pramila saking menika nggih anak Prabu menawi ta wonten lilaning penggalih paduka anak Prabu Darmaputra keparenga ingkang bapa badhe sabejagong kalian ingkang rayi ing Madukara kawula nok-nok nuwun inggih bapa panemban nyumanggahaken kersa paduka bapa panemban Yai Harjuna kadhangipun kakang Yai wonten tinimbalan ingkang adawuh Koko Prabu
kalungguhan samangko pun Bapa Durna bakal sabejagong lawan jeneng Sirayayi. Allah nok nondu ninggih. Ger, anakku bocah bagus, Janaka. Nok non wonten tinimbalan ingkang adawuh Bapa Pemban. Oh sawetara suwe pun Bapa rasa bejagung lawan sira Ger Janaka. Nok non nuwun inggih. Iki ngene Ger. Bloko suto blakotan terus terang ora ana tedeng aling-aling eleng-eleng ora nganggo tedeng. Kalungguhan samangko ingkang ngeroko Sinuwun Prabu Ngastina bakal nyuwun senjata pitulunganmu Ger. Punapi negari Ngastina kadatengan parang muka Bapa Penemban. Dudu kuwi Ger. Iya ta ana parang muka kang neneka aning Praja Ngastina mesthine para nayaka praja ing Ngastina bisa mbalake nanging iki beneh kahanane Ger. Ora ana liya babakan pola kramane ponakanmu si Lesmana Mandra Kumara. Kang wis sawetara suwe anggone urip ijen tanpa ruwang kamangka yen to nitik yuswane kuwi ora bocah cilik maneh. Sak pantare wis padha duwe anak lawan bojo parandene ponakanmu Lesmana Mandra Kumara iki tinemu bocah kang apes. Mbok menawa bocah kang nandang Sukerta. Coba to gagasan coba to dieling-eling. Saben-saben ngayonake salah sawijining kenya, saben-saben ngayonake salah sawijining wanita mesti kadhisikan dening wong lanang liya. Aja maneh lamaking satriya. Nadyan to karo Petruk antong bolonge meksa kasoran siporanmu Lesmana Mandra Kumara kae. Mangko yang digagas bocah iki ya bagus, bocah iki ya manis, nadyan to ireng sawetara. Saben-saben ana tontonan ana gamelan gumelar lungguh aning kethuk. Mong emane bocah iki ora duwe kabegjan, lah kok kalah karo Petruk kantong bolong. Kok ngayonake putri kepengen sinden ki meksa kalah karo sing meking karo kuwi si Lesmana Mandra Kumara. Apa ya gajeke bocah iki njaluk diruwat apa piye? Oh alah pek Lesmana, Lesmana Mandra Kumara bocah kok ora duwe bejo. Lajeng kersa paduka Bapa Penemban kadosa pundi. Lah iki ngene Ger. Wanti-wanti dawuh ingkang sinuwun Ngastina marang sira Janaka gelem paring tetulung marang rakamu supaya nglamarake Lesmana Mandra Kumara. Lah kalungguhan samangku Lesmana lagi gandrung-gandrung kapirangu marang wanita kang mijil saka gunung mapan aning pertapan Cakrawala. Lamun ora kliru kuwi putrane Begawan Dewa Kartika Ngir. Wah jelamprong wonten dawuh Kakang Mas. Sak durunge kok sanggupi kang dadi dawuhe Durna guruku. Sak durunge kok sanggupi kok sagui dawuhe Kaka Prabu Ngastina becik dipetung kanthi permati. Ingkang dados kersa paduka Kakang Mas kurangi nata Ngastina apa dasar narindra sugih bondo sugih bandu. Pandane negara Ngastina lamun ta dipangan pitung turunan ora bakal entek. Ning ya kene rabekake bocah welak kok nyambat wong liya. Coba pikiran. Kose to, Ngger? Seno, Durna bapakku kepiye?
pun bapa bakal takon marang sira. Takono yen iso bakal tak wangsuli. Wong urip aning ngarca padha kuwi upama tolong tinulung marang sasama kuwi becik apa becik? Tulung marang liyan kang butuhake kuwi becik. Manging nonton-nonton nanging delok-delok sing ditulungi kuwi sapa? Lho, sing dadi arepmu? Yen to sing ditulungi iki bener-bener butuhake kuwi bener. Upamane ana tangga teparone kang keserakat uripe. Ora ana sing dipangan saben dinane, lha kuwi wajib ditulungi. Upama ana randha wis tuwa ora nyambut gawe, ora iso mangan, lha kuwi uga wajib yen to ditulungi. Ning yen nulungi wong sing sugih bondo ora teges kwalik. Yen kanggone Bratasena kuwi luput, kuwi kliru. Bener lan luput kuwi gumantung sing nyawang, Ger. Mangka saka kapitayanipun bapa, tetulung mring sasama kuwi dadi kewajibaning janma manungsa. Becik kang butuhake apa dene kang ora? Mangka rakamu Sinuwun Duryudana kuwi bener-bener butuhake iku pratikele adhimu si Janaka. Apa ya kuwi luput? Yen luput ora nanging. Nanging kepiye? Tak upamake yen to ana maling. Mongko maling kuwi cetha yen luput, maling kuwi cetha yen salah. Genti aku takon marang Burna bapakku. Yen to ana maling lumebu aning padhepokan Sukalima, kok tulungi apa ora? Maling kang grayah bandane para kawula, kuwi kok tulungi apa ora? Ya ose ya beda-beda iki nggih babakane beda. Tak gagas-gagas. Rakamu ki kaya-kaya mbok arani maling ngono. Sing arani sapa? Aja kaduk ati bela penampa. Aja kejero nanggonmu nampa. Kabeh mau mung bebasan. Ayo wangsulana yen nulungi maling kuwi bener apa luput? Ya kena luput. Lah iya ya gene ngerti. Yen to ana wong sugih njaluk tulung. Kuwi bener apa luput? Ya gumantung. Yai Bratasena. Wah, arep kakangku kepiye? Banget anggonmu ku mawane kelawan bapa gurunira, Yai. Aku ora wani. Wis-wis Yai, becik menengo bae. Pirna kang dadi dawuhe bapa gurumu? Ya. Ocah kok ngeyelan. Piye, Ger Juno? Nadyan to Mbak Ayumu. Gusti Banawati uga meling lawan pun bapa nyuwun tulung marang sira Janaka supaya gelemong lamar, gelemo tindak aning pertapan Cakrawala. Lah ya ngono to dipate. Nak nanuwun inggih Raden. Leres menapa ingkang dipun dawaken ingkang bapa ing Sukalima? Yektosipun pratanipun ingkang paman menika Kinarya Paksesen. Anggenipun Pakne gendel nampi dawuh pangandikanipun ingkang sinuwun ing Astina, nggih. Nok-nok nuwun inggih paman. Menawi tetelo mekaten dawuhipun Koko Prabu Miwah Mbak Yubanowati ingkang putra Madukara nyagahi punapa ingkang dados dawuhipun Kanjeng Koko Prabu Ngastina bapa Penemban. Kagiat risang kapirangu rinangkul kinempit kempit duh sang retnaning bawono, duh sang retnaning bawono. Kok
saguitan kang dadi dawuh bapa Durna. Nokno nuwun inggih Kakang Mas Balabala. Ingsun tumiling Hang Wulati Puspita medhemendah Kang Marendi Kang Sowan wa Prabu Duntadewa ora lali bektiku katur marang wa Prabu Yudhistira yoyo ngger wisanggeni ndak tampa kang dadi bekti munaliwat pangestune pun wa Wemara Dyage tampanana bocah bagus wa Prabu Puntadewa ya dat katedha kalingga murda pangestune wa Prabu muga nambahi kawidadane Keng Putra aku Wisanggeni. Wawerku Dara bektiku katur wa. Ucap bagus Wisanggeni yo. Penak roh akunmu sibuk kaya ora kerang sawiji wa. Rama Janaka bektiku katur yo Rama. Anakku Wisanggeni yo ngger dak tompo ora liwat pangestune Sudarma enggal tampanana tak tompo tangan loro tak regem muga dadi jimat maripih Simbah Durna Mbah Sengkuni bektiku katur ya ya ngger Wisanggeni wis dak tompo ora liwat pangestune pun bapa wae enggal tampanana bocah bagus ya wis dak tompo muga dadi cahya murcahya. Ya ya Raden Wisanggeni wis dak tampa. Pamujine pun paman wae katura. Ya paman. Muga tiba sapadha-padha. Wa, oh, Prabu. Aku anakmu lanang Antasena sing melu sowan, ora liwat. Basaku tampanana ya wa. Nyuwun sewu aku Antasena ora bisa basa
Tan Prabedo lawan Yai Wisanggeni. Lho. Sadurunge ponakanmu Antasena nyuwun pangapura. Ya Antasena ora dadi sebab tak tampa kang dadi pangabaktimu lungguh kanthi sekeca. Ya Pakde, kaya wis ora kurang sawiji. Baktiku katur, Pae. Pak. Caedan Antasena. Dibuktene karo anakmu jiblek bae kuwi ra. Yo tak tampa lungguh kanthi penak. Yo. Ora lali paman Janaka bekti watur. Yo yo ngger. Antasena wis tak tampa lungguh kanthi kepenak. Yo Pak. Paman, kaya ora kurang sawiji. Ana wigati apa ngger Wisanggeni? Ngene ya Wa Prabu. Nyuwun agunging pangaksamane Wa Prabu yen to Wisanggeni ku mawani sowan tanpa tinimbalan. Ning janjane iki mau Wisanggeni mentas saka Kasatriyan Madukara. Gandeng Rama Janaka ora mapan aning Madukara ngusana Wisanggeni dumujuk aning Sitinggil Agung Batana Kawarsa kene. Mula kang saka kuwi wa sowane Wisanggeni yektine bakal nyuwun pangestu marang Rama Janaka lan para pepunden Pandhawa. Mergo ora suwe maneh Wisanggeni bakal palakrama. Wisanggeni bakal ngayonake salah sawijining wanita. Bener kuwi, Pakde. Suwane Antasena kadhapuk dadi pengawal. Kadhapuk dadi asistene Yayi Wisanggeni. Mula kang saka kuwi, Wa Prabu. Lamun ta ana liyaning penggalih Wa Prabu, keparenga Wisanggeni sabejaga nglawan Rama Janaka. Ya ya ngger Wisanggeni enggal mapura nglawan Sudarmamu. Rama Janaka. Piye ngger Wisanggeni? Jumbuh marang atur Wisanggeni nguni yen to sowan Wisanggeni ning Batana Kawarsa kene yektine bakal nyuwun pangestu marang Rama Janaka. Anakku lanang Wisanggeni bakal palakrama. Merga durung suwe Wisanggeni wis diangkat dadi tamtama dadi prajuriting negara Ngamarta. Merga Wisanggeni wis duweni cekel gawe, mula Wisanggeni enggal kepengin palakrama. Mula kang saka kuwi Rama, muga Rama Janaka paring pangestu marang Wisanggeni. Mangko dhisik to nggara Wisanggeni. Jeneng sira Wisanggeni iki isih duweni Sudarma. Ibu alok ing para kawula dasih. Yen to kang dadi Sudarma ora melu cawe-cawe babakan palakramane para putrane. Wis to Rama, kabeh wis tak sembadane bebasan opor bebek mentas dhewek. Bakal tak lamar-lamar dhewe, bakal tak ragat-ragati dhewe. Kang baku Rama Janaka paring pangestu marang Wisanggeni. Kuwi wis cukup. Nanging pun Rama melu isin, nggir. Matura bocah madon ngendi kang bakal sira jatuh Rama. Mengko pun Rama kang saguh ndodhokorine kang inang jambe suruwe. Rama, sepisan meneh. Wisanggeni iki dapur nyuwun pangestu. Wisanggeni ora kepengin ngrepotake wong tuwa. Kang baku ing besok dauping ponang manten, Rama Janaka melu mangestoni lan ngestreni. Orang gere Wisanggeni. Mula gage matura bocah wadon ngendi. Kang dadi gandilane ngatimu pun Rama kang saguh nglamarake bocah bagus. Kakang Antasena, piye, Di?
dapuanmu dadi asisten. Uga dadi pengawal. Iki perlu kok sekseni. Dawuhe Rama Janaka, kang saguh nglamarake Wisanggeni. Yo tak tapete. Rama Janaka bener bakal nglamarake Wisanggeni. Iya, ngger mergo wis dadi kewajibaning wong tuwa. Yo, yo. Yen to kaya mangkono, Wisanggeni bakal waloka. Jagat ora genep papat, donya ora ana limo. Wanita kang ndak tresnani kejaba mung bocah kang wijil saka gunung. Saka pertapan Cakrawala putrine bapa Penemban Dewa Kartika Rama Jagat Dewa Batara. Ger, apa bener kowe bakal nglamarake Wisanggeni, Ger? Janaka. Elinga. Ing arep mau kowe saguh bakal nglamarake ponanmu Lesmana Mandrakumara. Lah kok ana babak anglayone jujur anusuli iki, serane Wisanggeni kang uga bakal palakrama mongko manita kang diayunake iki nunggal sawiji. Wah, syukur salahe nyakuwi marang wong liya bola bali tak diteni saben-saben ana sambung rapete karo Mbak Yu Banowati. Lah kok ora tido-tido anggone jumangkah anggone nyaguhake. Yaitu keperanggul kaya manggini jur kepiye jelamprong. Syukur Dimas Werkudara mbok menengo to yai. Aku malah kudu guyu. Kok seger Janaka yen sirom murungake utawa mbatalake kang dadi aturmu kuwi mawa teges sira bakal tetel kaprawiranmu. Mongko jinejering satira kuwi kudu nyanggemi marang atur kang wis kawedal. Pindha wae kesna dumawah dlancang seta yekti ora kena den ilangi. Nuwun inggih Bapak Penemban. Kok sik ta Rama? Jan-jane iki mau kepiye? Bareng Wisanggeni bakal palakrama kelawan wanita kang dumunung ning pertapan Cakrawala. Wo, Werkudara lah kok malah nyukurake marang Rama Janaka iki kepiye? Ngene yo, Ger. Anakku bocah bagus Wisanggeni. Sadurunge jeneng sira sawananing Batana Kawarsa kene. Yektine Kang Rama wis nyaguhi bakal nglamarake Kakang Mulsmana Mandrakumara kang nunggil sedya kelawan sira Wisanggeni. Merga pun bapa ora ngawruhi kang dadi kersane Wisanggeni, usana Kang Rama nyaguhi kang dadi dawuhe wakmu Ngastina. Oh ngono to cetane. Ya to ya. Ing sekawit Wisanggeni lak wis matur. Suwane Wisanggeni kuwi dapur pengen nyuwun pangestu, ora kepengin kok lamarake. Ya mongso borong pemata Rama Janaka bakal nglamarake Kakang Lesmana Mandrakumara kuwi nggih monggo. Ning Wisanggeni uga bakal ngayonake bocah kang mapanane ing pertapan Cakrawala Rama Jaya nggih Wisanggeni. Oh, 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 oh
Dewi Sang Geni. Apa kowe ora mesake marang wong atwamu, Ngger? Yen to pun Rama tetel kaprawirane, apa sira Wisang Geni ora isin? Babakan wirang kuwi gumantung kang lakoni. Sapa kang nandur bakal ngunduh? Wisang Geni ora nyuwun ning Rama Janaka kang saguh dhewe bakal nglamarake Wisang Geni. Yen to Wisang Geni pinenggak supaya urung daup kelawan Kyai Kencana Resmi ya nuwun sewu. Bebasan di Palangana bakal mlumpat, di Dadungana bakal badal. Mula Kang Saka kuwi Rama, ya nyuwun sewu aja dadi penggale Rama Janaka. Yen to Wisang Geni kudu urung daup kelawan Kyai Kencana Resmi. Aja Yongger mesakno kelawan pun Rama. Walah tanpa guna Wisang Geni kesana ning kene. Kakang Antasena. Eh Wisang Geni kepiye? Ayo enggal tumuju ning pertapan Cakrawala tak dereke Yai. Koko Prabu Yayi pun Kakang Nora bisa mutusi perkara iki gandeng jeneng Sirawu saguh nyaguhi kang dadi dawuhe Kanjeng Koko Prabu Ngastina kamangka putranira Wisang Geni uga bakal palakrama Purabawasesa tak pasrahke marang sira Yayi Janaka. Sampun to Raden, menawi tapa duka mboten kepingin tetel kaprawiranipun monggo kula dherekaken dumugi wonten ing negari Ngastina menika sampun dipun antu-antu kalian ingkang raka nuwun inggih Gusti Ayu Banowati. Ya Ngger Janaka, ayo enggal tak kanthi lumarap ana ngarsane rakamu Sinun Prabu Duryudana, Ngger. Wah, celamprong ana engkal mangkato ya mung pantungane kakangmu iki. Muga-muga kowe ora wirangan ning tembe burine. Yayi, Yayi Bratasena aja kaya mangkono to Yayi. Salahe dhewe. Sinuwun Kanteng sampun purna anggenipun Kang Bapa marang Ngabiyantara. Keparenga Kang Bapa badhe nyuwun pamit. Daya-daya wangsul wonten ing Praja Ngastina anganti Kang rayipun anak kula Janaka. Nok-non nuwun inggih Bapa Penemban. Mboten langkung mugi raharja tindak paduka Bapa Penemban kalian Kang Paman. Nuwun inggih sinuwun datan katalupen ingkang paman ugi badhe nyuwun pamit. Koko Prabu nyuwun pangestu paduka. Yo yo Yayi Harjuna ndak pangestoni muga-muga kalis ing ngrubeda patih tambak ganggeng lon wonten tinimbang ingkang adawuh bubarna kang padha sebo wanti-wanti weling ingsun hayuwa nganti ana Arubeda kang mapananing Praja Mbatana kawarsa kene. Nok-non nuwun inggih sendika ngestuaken dawuh. Dimas Bratasena ayo sun kanthi pepungkuran meminta sih ing Gusti
memuji muga-muga ora ana rubeda mapananing praja ngamarta kene yayi. Wah, mbarep kakangku tak derake. Daton nggih Nata Prabu Darma Putra Kanca yang agung Negeri Indonesia Tumukrohar Nika Nyata Dirgayu Nyata mulia Indonesia.
Thank you.